Jenengan kira-kira kepengin apa mboten utange lunas? Pingin apa pingin banget? Sing kene muk pingin tok, sing kene pingin banget. Soale sing akeh mikir utang niku wong lanang apa wong wedok? Wah. Lah kira-kira sing nyauri apa wong lanang apa wong wedok? Lho, sing lanang, sing wedok, sing wedok. Mulane dalam nyauri utang niku butuh satu visi antara suami dan istri. Rata-rata wong sing kebulet utang niku antarane bojo lanang karo bojo wedok niku mboten satu visi. Sing wedok nyalahke sing lanang nyalahke sing wedok. Ana wong duwe utang, sing lanang nyalahke sing wedok nyalahke sing lanang. Sampai kiamat kurang 2 dina ora ngarah lunas. Sampai kiamat kurang 2 dina ora ngarah. Mulane konsultasi hutang niku kudu suami istri. Suami tok ora iso lunas, istri tok ya ora iso lunas. Lah enten tiyang tenggen kula niku kebulet utang kon nekakno bojone ora wani. Mboten kula nek konsultasi piyambak ya ora iso lunas. Perkara nglunasi utang niku kudu wong loro. Sing wedok ridho karo sing lanang ridho karo sing survei kanca-kanca sing kebulet utang niku rata-rata zaman nyambut gawe nek dielingke sing wedok sing lanang muni wong wedok cetha. Kok do guyui krasa to sampeyan? Wong lanang nek dielingke sing wedok kok muni wong wedok cetha apa? Kuwi alamat bakal kebulet utang. Diterusno apa ora iki ketoke? Terus wong lanang sing susah pikire niku perkara duwe bojo ra patek nurut. Mulane rata-rata wong lanang kebulet utang perkara sing wedok wani karo sing berarti sing salah sapa Pak ngoten niku Pak? Lho wong lanang iki loro karo kok wong lanang. Sing disalahke wong lanang terus Pak. Mulane kebulet utang niku sing nyangga wong loro ya salahe wong. Makanya biasanya cara saya dalam menyelesaikan hutang sing pertama dirukunkan keduanya melalui entah itu hipnotis atau dengan spiritual, emosional, freedom teknik. Wong loro dilebokke kamar, dikasih sesuatu hal sing sehingga iso rangkulan, iso padha karo nganten anyar, wis klik lagi dikai resep ilmu lunas hutang. Tanpa itu nganggur. Ilmu akeh kaya apa nganggur? Wis. Piye carane kula jenengan saged nyauri utang? Winginane pun kula paringi beberapa hal tapi dereng lengkap. Niki versi lengkap. Sing kudu dilakoni ana 7. 7 yang harus dilakukan. Jenengan utang tik 3 miliar, tik 7 miliar, tik 10 miliar, sampai kanca kula enten sing utang sampai 32 miliar. Niku iso lunas. Nggih nglakoni niki. 7 harus. Sing pertama harus napa? Harus niat nyaur. Harus napa? Niat nyaur. Kok ana wong ora iso nyauri utang sebab ora niat. Semakin kita menyegerakan nyauri utang, niku Allah akan memberi kemudahan. Damelane digawe gampang, urusane digawe gampang, perkara janjine nek angsal duit arep digawe sebagian kanggo nyauri utang. Jenengan nek gadah utang, terus duwite niki dintet disimpen ndang disaurno. Kok duwite entek, utange urung kalong.
Pun sing pertama kudu napa? Harus niat nyauri utang. Sing nomor kalih fokus 80% pada peluang. Enten sing gak ada pengalaman duwe utang kata. Wong duwe utang niku rasane pripun? Mikir. Pun enten. Wong duwe utang niku rasane napa? Mikir. Leres napa mboten? Oke. Sak liyane mikir napa, Bu? Budreken ya, budreken. Nek budreken terus bojo diserengeni terus. Ya, iku tanda-tanda wong duwe utang. Siji mikir, nomor loro budreken. Sehingga wong wedok nyerengeni wong lanang. Wong lanang nyerengeni wong wedok. Maka perceraian bisa terjadi hanya gara-gara hutang. Masuk masuk. Kelo poli kelo masuk ini. Fokus pada peluang. Jenengan mikir. Aku juga no kawan. Sing diombe wong. Lah niku. Trae yo aja merek iki cah. Iya. Trae mereke santri ngono lho, Trae. Niki nggone Tanobel. Iki perusahaan Jepang. Dadi badine sing mek Jepang. Lah awake iku tau dijajah Jepang. Sampai saiki kok dijajah wae. Ora merdeka sampai. Sok-sok ganti santri ya panitia. Pangapunten. Wong nek duwe utang siji mikir. Sakwise mikir terus budreken. Terus nyerengeni bojo, geger karo bojo. Wong sing ngoten niku sebab prasane utange akeh ra kabeh. Pangapunten Bapak Ibu, niki enteng napa abot? Jenengan jawab jujur. Niki enteng napa abot? Enteng. Oke. Anggepen niki utang. Iki napa? Utang. Berarti utang iki asline enteng apa abot? Enteng. Wes, berarti utangnya jenengan enteng. Oke. Kena apa kok utang niku dadi abot? Perkara iki bok cekel. Telung dina telung bengi bok cekel. Enteng kaya apa nek dicekeli ya tetep abot. Berarti utang kuwi ora oleh dicekeli. Lah piye digletake? Utang niku ora oleh dipikir. Mundak ngelu. Mun budreken. Lah utang niku dinapakke Pak Yai? Disaur. Kok diapake utang yo disaur. Tapi wayahe nyambut gawe yo aja mikir utang, wayahe momong anak yo aja mikir utang, wayahe fokus pada peluang. Carane pripun? Sebesar-besarnya hutang kita, itu lebih besar anugerah yang diberikan Allah kepada kita. Oh. Saderenge kula lajengaken. 7 yang harus dilakukan, 1 harus niat nyaur. 2 fokus 80% pada peluang. Maksudnya fokus pada peluang niku napa? Wong duwe utang ora oleh nganggur. Siji. Kanca ngejak kerja lakoni. Kanca ngejak obyekan lakoni. Utange selehke dhisik. Lah kadang wong duwe utang niku hawane ngelem. Awangan-awangan nyambut gawe. Nyawang bojo kudu mangkel, nyawang anak kudu njiwir niku hawane wong duwe. Lah niku dimareni. Fokus pada peluang. Lah terus carane piye to Pak wong kadung budreken? Wes ngene. Malam ini kita ikrar. Kita ikrar bersama-sama bahwa malam ini kita tidak punya utang. Siap? Hutangnya lunas, siap?
Lah terus sing 100 juta iki Pak Yai dudu utang. Oh kuwi dudu utang. Kuwi amanah. Sampai ngerti calon-calon DPR entek 3 miliar mau kepingin oleh amanah. Jadi amanah dienggo rebutan. Lah sampean wis dikai amanah. Alhamdulillah. Utangnya lunas, Bu. Loh, lah kok iso, Pak? Karena amanah yang kita. Lah amanah ini harus diselesaikan. Nek menyelesaikan amanah orang ngarah seketika, ora iso, harus berproses. Berarti malam ini hadir di masjid ini najan rodok saingan karo sing kono. Ora apa-apa, malam ini hutang kita lunas. Yang ada tinggal apa? Amanah. Berarti sampean kabeh iki wis gak duwe utang. Duwene apa? Siap? Wis siap, alhamdulillah. Mangke tanglet teko ngomah guyu. Pak Dol guyu utangku lunas. Lah jare ini 1 miliar kayak karek amanah tok. Tinggal saya tunaikan kewajiban saya. Iya toh nek amanah harus ditunaikan kewajibannya. Nek sampean mikir utang abot cah. Tapi nek mikir amanah enteng wong amanah. Tinggal diselesaikan saja, selesai. Fokus pada peluang. Utang wi nek mbok pikir tambah nemen tambah lempok, utange urung lunas sampean kena lambung. Pokok nek kena lambung bojomu susah. Susah bojo gak mbok pikir, gak mbok perhatekno, bojomu diperhatekno wong liya. Makanya hutang itu wah banyak kasus gara-gara hutang. Perceraian bisa terjadi, broken home anak bisa terjadi gara-gara hutang. Bapak Ibu pangapunten, bisnis itu seperti istri. Kalau tidak diperhatikan ya diperhatikan orang lain. Makanya kalau ada istri diperhatikan orang lain, itu tandanya suami tidak pernah memperhatikan. Berarti sing salah istri atau suami? Oh kok rane ngomong bener wong lanang kuwi, Pak. Ya wis ngene iki gambarane wong wedok nih. Pun wis alhamdulillah. Tanda-tandane wong utange lunas iso guyu kabeh. Sing ora iso guyu tak jamin ora iso lunas. Syarat mutlak orang bisa nyaur utang itu bahagia. Syarat mutlak orang bisa nyaur utang harus bahagia. Tandane bahagia iso mesem iso guyu. Wong nek iso mesem iso guyu lunas. So apan yo karek awakmu. Engko karek amanahmu mbok tunaikan so apa? Pun satu yang harus dilakukan harus niat nyaur. Nomor 2 fokus 80% pada peluang. Oleh mikir utang sehari semalam hanya 20% dari 24 jam. Selain itu, utangnya diselehke nyambut gawe sak gathuke. Apa eneng maklaran nganggo akad samsira. Koko diterangke samsira kuwi apa? Eneng sinergi kancane ngajak mangkat. Pokok aja nganggur. Wong duwe utang kok sekat wae. Kuwi utange tambah, ruwete tambah, masalahnya tambah, utangnya ya tambah. Mulane fokus pada peluang. Sing nomor 3, apa yang harus dilakukan? Dik mung wong sing diutang pikirane akeh, terus muring-muring. Kenapa buka muring-muring? Ditekani wong nagih. HP telit. Tok. Assalamualaikum. Berarti wong nek duwe utang niku uripe dak. Kok do pengalaman jenengan? Terus apa yang harus dilakukan? 3. Ada kenyataan.
Ana wong tok tok tok, "Assalamualaikum," sampean buka, "Waalaikumsalam," enten napa? Wis iso nyaur. Mesti terjawab wong-wong. Sakniki dereng enten. Lah sampean niat nyaur apa ora? Niat. Kula mboten niat melayu, kula mboten niat napa, cuma sakniki dereng. Hadapi kenyataan. Jangan pernah lari dari kenyataan. Kuwi ndongane kapan, Pak? Ya ning kene gak nerango bab donga, wis diknane tak nerango. Iki carane. Carane siji, niat nyaur, nomor loro fokus pada peluang, nomor telu hadapi kenyataan. Hadapi kenyataan itu artinya apa? Nanti kalau jelaskan. Utang itu ada dua. Ada yang diselesaikan dengan clear cut, ada yang diselesaikan dengan cut off. Mangke kula terangke. Clear cut kuwi apa, cut off kuwi apa, wakeh penjelasannya. Terus berarti Islam tidak memperbolehkan hutang. Wong winginane bab kan rangan tentang bab apa? Gade. Gade itu masalah apa? Utang. Sekarang bab sulh, bab perdamaian dua orang yang berselisih tentang apa? Hutang. Berarti Islam memperbolehkan hutang. Islam tidak mengharamkan hutang. Yang diharamkan itu riba. Islam tidak pernah mengharamkan hutang. Yang diharamkan itu apa? Riba. Nah, saat kapan hutang itu diperbolehkan? Kula tak tanglet riyen, Bu, jenengan nek wayah utang niku pendak napa, Bu? Pendak mboten gadah napa? Mboten gadah dhuwit. Lah mboten diparingi nafkah kalih sing jaler. Oh, diparingi jek kurang. Oke, aku tak kalih sing lanang saiki. Pak, jenengan kok utang napa niku kangge napa? Gamen bangun omah. Lah iki terus ilmune pengusaha kok dienggo gawe omah iki piye? Dagangane ning toko entek duwite di entekno nggo bangun omah. Gangane sepi, barange entek, bangun omahe urung dadi, akhire utang. Akhire usahane bangkrut, omahe urung dadi, utange tambah. Omahe ape didol kok isin, wong lagi bangun kok didol. Nek diterusno yo kadol tenan. Saat kapan kita diperbolehkan utang ngeten? Bisnis itu seperti ini, bisnis usaha. Algoritma bisnis asalnya datar, naik turun, naik turun, naik turun. Ini algoritma bisnis. Wong itu kadang lagi mulai biasa, terus iso naik, terus kadang turun, terus naik. Jenenge wong mergawe kadang naik, kadang turun. Saat kapan kita diperbolehkan hutang? Saat bisnis kita lagi naik, lagi run, growing atau running. Saat naik ini, hutang that is your friend bahasane. Saat bisnis naik, hutang adalah sahabatmu. Kok iso Pak Yai? Nggih. Wong mergawe niku padha karo gawe adonan roti. Duit niku padha karo gendine. Jenengan bisnise tepung digawe roti sak kilo. Nganggo kompor elet-elet. Tepung sak kilo nganggo kompor elet-elet. Mateng dadi roti apik. Terus naik 2 kilo. Kira-kira gendine ditambahin apa mboten? Ditambahi. Kok tambah tepungnya genine ora ditambahi, ora mateng rotine. Saged dipahami? Terus oleh proyek Mas Wahyu roti pesen sak ton. Sing pesen kanca apik, wonge jujur, butuh acara
sak ton roti. Padahal tiap hari mung gawe 2 kintal. Berarti kurang pirang kintal? 8 kintal. Duit putarane Mas Wahyu mung kena gawe 2 kintal. Berarti jek kurang 8 kintal, duwite saka ngendi? Soalnya 2 kintal duwite cukup, nek sak ton berarti jek kurang 8. Dipaksa nganggo duit 2 kintal, ora mateng rotimu, tambah bangkrut perkara jope gagal. Tapi nek Mas Wahyu kebutuhane mu 2 kintal roti, terus golek utangan gawe sak ton, kira-kira duit sing kanggo 8 kintal ning ndi parake? Entek dinggo tuku bakso Semar, entol mercon, entek dinggo kebutuhan karo keinginan sehari-hari. Itu masalahnya. Berarti hutang itu diperbolehkan saat kapan? Saat bisnis kita naik. Debt is your friend. Ketika bisnis naik, hutang adalah temanmu. Tapi saat bisnis turun, maka bukan lagi hutang yang kita butuhkan, tapi cash. Cash is your friend. Kita butuh putaran uang. Mulane sing cilik-cilik lagi usaha bisnis cilik-cilikan, tek kendel utang, wis ngenteni wae. Dilungkas tutup. Wong lagi latihan nyambut gawe, tek duwe utangan terus diutang-utangke, dilungkas neng ndi parake? Berarti saat bisnis turun yang dibutuhkan adalah cash. Tapi kula niku nek mboten ngutangke mboten payu to Pak Yai. Wong diutangke cek angele ra kaprah kok. Bapak Ibu pangapunten. Menjual itu sulit. Tapi menagih itu lebih sulit. Yang sing guyu yo. Tak baleni. Menjual itu sulit, tapi menagih lebih sulit. Berarti nek awalan nyambut gawe, duit kok jek sepi, jangan sekali-kali menghutangkan. Bisa dipahami? Ojo sekali-kali menghutangkan, tur ojo geleman utang. Wes tak baleni. Kapan kita hutang? Saat bisnis. Kapan kita butuh uang? Saat bisnis turun. Wong nek bisnis naik, on butuh duit. Kabeh aku wae sing menghandle iki. Aku wong bisnise wayah naik kok kabeh padha tawa. Lah rata-rata utang. Aku sing ngejoki, aku sing duwe gampang. Berarti apa yang kita lakukan? Wis to bisnismu naik, engko ora ngarah awakmu butuh modal. Wis dimodali wong, jenenge apa? Utang. Tapi nek bisnis turun, jangan sekali-kali hutang. Karena bisnis turun ini butuh putaran cash. Pun, siji, sing dilakoni wong sing kebelut utang harus punya niat. Sing nomor loro, fokus 80% pada peluang, ora oleh mikir utang, sing oleh mung 20%, liyane selehke, fokus nyambut gawe. Penyakitnya wong duwe utang, golek curhatan. Kiai dicurhati. Sapa nek sing dicurhati? Kanca dicurhati. Sing duwe utang rungokne. Wis ora usah curhat. Fokus. Curhat tambah nyusahno wong akeh. Mangke enten. Sing bab nomor 7. Fokus pada peluang. Nomor 3, hadapi kenyang. Ojo pingin melayu. Nek eneng wong nagih, biasane sing nagih iki debt collector ta apa jenenge? Nggih, enten sing tau ditagih debt collector. Nek wong lanang sing duwe utang, debt collector, sampean sugoi kopi, sampean sugoi teh. Ngopi riyen, Mas. Utang. Sabar toh, ngopi dhisik. Mereka itu digaji untuk marah.
Mereka digaji untuk srengen. Pancen penggaweane dikongkon srengen. Yo SOP-ne ngono nek nagih wong kudu karo srengen. Mulane sampean yo tenang wong penggaweane srengen. Yo pancen yang diserang adalah mentalnya. Pun fokus pada peluang, hadapi kenyataan. Yang keempat, bangun disiplin. Iki wis tahu tak terangke tentang ngatur keuangan, bagaimana membangun disiplin keuangan. Bangun disiplin. Duit sing kanggo bayar sekolah khusus sekolah. Duit sing kanggo dahar khusus dahar. Duit sing kanggo nyauri utang kudu nggo nyauri utang. Biasane wong sing kebelet utang niku duit pribadi karo duit perusahaan niku dadi siji. Masalah ning kuno, dia tidak punya kedisiplinan ngatur keuangan. Pak, belanja nyokosak nyoh. Pak, nyoh iki duit endi wis ora roh, sing penting eneng dinggo gak ning golek. Koko nek gak ning golek-golek, akhirnya jalan keluare utang. Sing bakul rengkek, bakul toko, eneng dinggo gak ning golek, nek wis gak ning nemen golek, akhirnya utang. Makane nek saged Bapak Ibu tulung duweke perusahaan karo duit rumah tangga kudu didhewekke. Saman buat dhewekne napa mboten Pak Dul? Dalem? Didewekne. Nek sampai campur alamat. Aja sampai duit perusahaan kecampur karo duit sak jerone kathok ora oleh. Lho, kula niku gadah. Jenengan nek ning Bravo, ning parkiran motor, niku enten minuman, enten donat, enten apa. Lah niku nggen kula. Jenengan mlebu runung, tuku wae kuwi nggonku. Pas parkiran Bravo, ana donat niku lho. Nggih, lah ana minuman, lah tuku wae ku nggonku. Tapi aku mlebu kuno. Bayar. Hatta karyawan mboten kenal kula. Padahal sing duwe. Aman apa mboten kira-kira? Aman. Lah iku nek sampean sing duwe, aku dosa gratis. Wah anakku nek rene gratis. Keponakanku rene gratis. Alamat. Kedisiplinan dibangun. Duit sing kanggo sedekah, sedekah ora oleh dicampur. Duit sing kanggo anu ora oleh dicampur. Bangun betul kedisiplinan. Disiplin iki mboten namung sekedar disiplin keuangan. Ada 4 disiplin sing winginane kula terangke. 1 disiplin muslim. Hubunganmu karo Gusti Allah, salatmu jamaah kepriye? Dukamu kepriye? Poso Senin Kemismu kepriye? Disiplin muslim. Nomor 2 disiplin diri. Tanggung jawabmu dadi wong lanang piye? Kewajibanmu dadi wong wedok piye? Niku disiplin. Kok ana wong lanang tangi turu klimprak-klimpruk. Besok 7:30 mangkat mancing. Mulai bar ngisak. Ora nggawa iwak. Duit ya ora nggawa, iwak ya ora. Ya ora nggawa lunas. Karena apa? Dia tidak mempunyai disiplin diri. Yang ketiga, disiplin keuangan. Sing tak terangke kala wau. Sing nomor 4 baru disiplin bisnis. 4 disiplin ini kudu dinduweni. Lah, biasane ngeten iki terus dibedah. Kula mboten saged ngitung kok Pak Kiai. Gak iso ngitung piye. Ya pokok nek nyambut gawe olah ya tak engko ora oleh. Lah iku kudu dibedah. Bathimu trae sedina pira? Mboten ngertos iki alamat. Bathi sedina pira kok ora ngerti. Lah PP-ne pira to Kak? Harga pokok produksine nggih mboten ngertos. Lah piye kok mboten ngertos kabeh? Tapi sing dingerteni siji, utange pira apa? Ning bank kae duwe. Ning bank kae duwe. Ning kae duwe apal. Tapi bathine pira ora ngerti,
Modale piro ya ora ngerti. Bangun disiplin. Untuk apa bangun disiplin iki? Soale wong duwe utang niku ana loro. Ana wong antara hutang ini lebih banyak daripada aset. Ada yang asetnya lebih banyak daripada hutang. Biasanya jenengan nek utang ngoten niku sing digadekno napa, Bu? Sertifikat sawah, omah, BPKB. Mulane nek bocah cilik-cilik saiki padha bingung. Sebutkan benda padat yang bisa dicairkan. Sing ditakoki ibuke, sebutkan benda padat yang dicairkan. Sing ditakoki ibuke, oh, aku paham nak apa Bu benda padat yang bisa dicairkan? 1, sertifikat. 2, BPKB. 3, emas. Iku benda padat yang bisa dicairkan. Kita hitung. Ada orang yang punya hutang. Ini hutangnya lebih besar daripada asetnya. Rumahnya kalau dijual 700 juta, hutangnya 1,5 miliar. Hutangnya 1,5 miliar, asetnya hanya 700 juta. Iki terus diapake. Umpama disita lunas, kira-kira penak disita apa penak mbok pertahanke? Dipertahankan. Perkara izin karo tanggane. Utawa izin karo maratuwane. Bapak Ibu, kalau antara hutang dengan aset besar hutangnya, lepas asetnya. Utangnya sing penting lunas. Lah terus uripe piye kok? Kuwi lho akeh sing dikontrakno wong kapas. Mergawe saka awal kaya ngenten anya anak-anak dikandani ya wis ngene iki le jenenge nasib. Diknane jaya saiki bangkrut dilakoni insyaallah dilengkas bangkit. Nah sing penting ora duwe utang. Repote ngeten Pak Kiai. Sertifikat kula niku kalih. Terus utang kula luwih kathah tinimbang sertifikate nek didol kabeh utange urung iso lunas. Iki demen iki mbok rungono apa ora? Ana wong utange gedhe, aset disita kabeh, utange tetep urung. Ngoten niku terus piye carane? Kalau hutang lebih besar daripada aset, maka lakukan namanya cut off. Hentikan angsuran, hentikan cicilan, hentikan denda, hentikan apapun, jangan bayar apapun dulu. Duitnya diapake, Pak? Ya ditabung dhisik. Terus sampean ngajukan cuti. Cuti bunga, cuti angsuran, wis disuweneni ra karu-karuan, ora apa-apa. Nanti lah yo sampean pertahanke kaya apa? Iki kesita. Tapi umpama kesita utang urung lunas. Lah ini ada strategi namanya cut off. Bagaimana strategi cut off niku? Niki ora iso dipublik. Kudu dhewe ning omah iki, Pak. Cut off iku piye carane? Lah. Terus nek antara hutangnya lebih sedikit daripada aset, wong utange muk 300 juta, omah tanah nek didol payu 1 miliar, maka harus dipertahankan. Dipertahankan mungkin dengan menjual aset yang lain dinggo nutup utawa nglakoni sing diarani clear cut. Disauri alon-alon mergawe sak teruse mergawe muga-muga sampai
kreditane lunas sampai berhasil lagi loro terus suntik sethik-sethik ngono. Aja setruk dhisik sing penting. Clear cut. Lah, makane wong nek duwe utang kuwi kudu niat nyaur, fokus hadapi kenyataan terus bangun disiplin. Bangun disiplin muslim, bangun disiplin diri, bangun disiplin ekonomi, keuangan, bangun disiplin bisnis. Kemudian lakukan hutang iki luwih gede apa luwih cilik. Nek luwih gede kudu di cut off, carane piye? Nek hutange luwih cilik kudu di clear cut. Pun kula lajengaken. Niki 7 iki kudu rampung dhisik saurunge kula bangun apa? Terus sing nomor 6. Nomor pinten iki? 5. Sing nomor 5, lakukan banyak kebaikan. Bapak Ibu pangapunten, kalau urusan kita ingin diselesaikan Allah, maka selesaikan urusan orang lain. Jadi nek wong kebelet utang, nek pingin ditulungi Allah, sampean kudu nulungi wong akeh. Carane nulungi piye? Ya wis isuk tangi turu ndang takok, sapa ya sing tak bantu hari ini? Sing didamel bantu napa to Pak Yai? Wong kula niku mboten gadah napa-napa. Bantu niku ora kudu duit. Bantu niku ora kudu tenaga. Ana wong susah mbok rungokno kuping wis manfaat, najan gak iso ngekeki solusi. Rungokno terus lihat solusine piye sih, Lek? Solusine piye, Lek? Ayo nangis bareng. Ayo nangis bareng Kak, ngene iki lha piye nasibmu padha karo aku. Kula nate cerita ana wong Sidoarjo. Ana wong Sidoarjo duwe utang 1 miliar nek mboten klendu. Duwe utang 1 miliar. Bojone pun dipasrahke. Ning nggone maratuwane bapak niki sementara bojo kula nderek jenengan nggih. Kula niki bangkrut duwe utang 4 miliar, nek bojo kula nderek kula tambah mboten saged fokus. Kula titip anake jenengan malih, kalih putune jenengan rumat dhisik. Kula tak polah. Mangke nek nderek kula ngesake. Udan-udan teng pondok. Udan-udan teng pondok montore welek. Piyambake teng pondok kula tangkleti kok saged ngertos pondok. Kula teng Surabaya niku lesu mampir bakul soto. Kula niku ditangkleti ketoke kok susah leh Mas. Utangku akeh. Kowe pengen lunak? Iya, dolan ning Mayang Kahwi. Ana kiai jenenge Tohawi tukang nyauri utang. Buar aku. Utang sing tak nyauri utang opo? Kula terangke detail niki mantuk-mantuk. Lah terus lakukan banyak kebaikan. Apa sing tak nglakoni? Kamu harus melakukan banyak kebaikan sing Gusti Allah niku nyawang. Apa sing mbok lakoni? Tidak harus pakai uang. Akhirnya teng Sidoarjo niku piyambake nyabrangke wong. Nyabrangke. Nggih nyabrangke wong. Nyabrang ngoten lho. Bareng ngoten niku 2 minggu, 3 minggu, 4 minggu ditelepon karo bocah Kalimantan. Mas ning Kalimantan, Mas. Ora duwe dhuwit kok wong ning Kalimantan. Tak tukokno tiket rene ya. Ya nek mbok tukok tiket rapopo teng Kalimantan. Jebule teng Kalimantan niku Pak Li'e niku kapundhut. Ahli waris digoleki sapa-sapa ora eneng. Ahli waris iki karek dhek tok ponakane iki. Masyaallah asete 6 miliar luwih, Pak. Wah, sing 4 miliar didol nggo nyauri, utang sing 2 miliar dienggo latihan nyambut gawene, terus bojone dijak, "Rene, Dik, wis duwe omah nek, Dik, nyambut gawene." Mulane kadang lewat nyabrangno ratan tok. Niku Allah melihat dan Allah memberi jalan keluar. Lakukan banyak kebaikan, bantu banyak orang. Siapa yang ingin dibantu Allah, bantu orang lain. Makanya prinsip kita, cari kesusahan orang lain, bantu. Maka kehidupanmu akan dibantu oleh Allah. Caranya ngono.
Wes kok ndang takok tangga-tangga muka pingin tak bantu to, Lek. Apa, Lek? Sampeyan butuh bantuan apa, Lek? Ngono pokoke bantu terus. Pun. Terus miliki kesungguhan. Sing nomor pinten iki? 6. Miliki kesungguhan. Allah itu menunggu kapan saat kita, urusan kita, misal seperti hutang diselesaikan oleh Allah, Allah melihat seberapa kesungguhanmu. Aja mung cerita nongas nangis utang sakmene tapi ra nglakoni apa-apa. Sampai seberapa kesungguhanmu untuk nyauri iki. Sehingga kesungguhan ini akan melahirkan satu pola pikir. Yakin bahwa hutang saya lunas. Pola pikir. Setelah pola pikir yakin utang kula lunas, mulane wong utang niku biasane rak ndiluk nggih. Jenengan badhe ngaji niki nek duwe utang ora oleh ndiluk. Biasa. Lah kowe duwe utang sak ngono wae kok ndangak wae, utangku mesti lunas. Bangun dulu kepercayaan bahwa hutang kita pasti lunas. Pola pikirnya dibangun. Setelah pola pikir dibangun, lakukan apa yang dipikirkan. Saya punya teman Bojonegoro, hutangnya 9 miliar. 9 miliar. Berangkat haji. Dia terkenal pengusaha, utangnya 9 miliar, bahwa sumpek-sumpekin randuwe duit oleh panggilan haji. Haji reguler. Lah ngono koncone haji niku ana sing aku gak bocak mergawe lah, Pak. Lah pengen mergawe apa? Ya wis ngene tak modali. Oke, ngono, Pak. Padahal utangnya 9 miliar koncone ngajak nyambut gawe, alhamdulillah. Dari sini keberkahan muncul. Dari pola pikir, dedikasi, mengerjakan apa yang dipikirkan, kesungguhannya dibuktikan. 9 miliar dalam waktu 2 tahun lunas. Lah nek utange sampeyan jek 100 juta. Dadi ana wong tingkatan, wong sing paling angel kandhanane niki wong sing utange 10 juta sampai 100 juta. Paling angel kandhane. Soale dhek rumangsa jek duwe bejaji, jek duwe galak, tapi utang tetep tambah akeh. Perkara angel kandhanane. Mulane sing utange 100 mengisor, mbok ditambahi. Oke. Angel dhewe. Kanca-kanca natean, pokok nek eneng wong utange 100 mengisor, kuwi brengkelan, kandhanane angel kaya pinter-pinter. Tapi nek wis 1 miliar munggah, paling tawaduk. Mesti dilakoni sampeyan apa ana perkara wis duwe andalan liyan. Mulane nek kepengin kandhananmu gampang, utangmu 1 miliar munggah. Nek 1 miliar mengisor kandhanane angel perkara jek duwe. Bukan dilakukan. 7 yang harus dilakukan ketika wong duwe utang. 1 harus punya niat. Niat ngomong nyaur. Sing nomor 2 fokus pada peluang. Sing nomor 3 hadapi kenyataan. Sing nomor 3 bangun disiplin. Disiplin muslim, disiplin diri, disiplin ekonomi, disiplin bisnis. Sing nomor 5 lakukan banyak kebaikan. Sing nomor 6 miliki kesungguhan. Sing nomor 7 iki sing rada angel. Hidup simplicity. Hidup semurah mungkin. Biasane nek mangan ora ning dewarna ora doyan. Saiki duwe utang ya ning pecel pinggir dalan ora apa-apa. Hidup semurah mungkin. Wayah kanca-kancane selawatan, ya selawat panganan gelang wis ora sah pamer gelang. Tuku gelang mamas wae. Hidup semurah. Soale rata-rata wong kebelut utang niku perkara kakean gaya.
Mungkin sebelum dilanjutkan ajeng taklet napa? Apa takok isin ya wis. Mboten enten pertanyaan? Bisa dilanjutkan? 7 yang harus dilakukan ketika orang terlilit hutang. Pertama, kudu niat nyaur. Kedua, fokus pada peluang. Nomor 3, hadapi kenyataan. Nomor 4, bangun disiplin. Nomor 5, lakukan banyak kebaikan. Sing nomor 6, miliki kesungguhan. Sehingga kesungguhan ini akan mewujudkan kesungguhan pola pikir, kesungguhan melakukan, kesungguhan untuk aktivasi cara bahasa sing paling gampang. Sing nomor 7, hidup simplicity, hidup semurah mungkin. Niki 7. Yang tidak boleh dilakukan 5. 5 yang tidak boleh dilakukan. 7 harus, 5 jangan. Apa saja 5 yang tidak boleh dilakukan? 1, jangan asal janji. Sampeyan ngerti wong sing paling akeh mlenjani janji sapa? Wong sing duwe utang. Yo sapan yo. Bare sesuk lek ya. Bare sesuk diparani neh. Yo wis bare sesuk lho yo. Seminggu kas yo. Ini, Pak. Penyakitnya wong duwe utang. Berarti wong nek kepengin utange lunas, jangan mengucapkan janji apapun. Aku ki sepurane, Lek. Saiki rung iso, lha sete sapan ya kuwi aku ora roh wong penggaweane cek rute ngene. So, sampean ikhlas sabar, aku tak sabar. Nek aku duwe dhuwit, tak angsor sak isit-isitku lek. Aku ora ngerah mlenjani janji. Tapi aja tentokno bare sesuk-sesuk aku ora iso. Jangan asal janji. Tapi ki aja oleh bulet lho. Kula nete enten tiyang ngaji ngeten iki nek ditagih wong terus Pak Yai to. Aku. Pun tambah ulang-ulang jangan asal janji terus Pak Yaitu mboten angsal janji. Watek elekmu aku mbok elok-elok. Wong dikeki cara kok tambah mbok duduh-duduh romo. Sing nomor 2. Jangan masuk ranah kriminal. Ana wong belum utang nyopet. Utangnya ora lunas, dhek mlebu penjara. Ana wong nagih utang kok gak ono arit. Terus utang ora lunas sampai masuk penjara. Jangan asal janji, kemudian jangan masuk ranah napa? Kriminal. Iki sing nomor 3 sing paling akeh dipraktekno wong. Jangan hutang untuk nyauri hutang. Jangan hutang untuk nyauri utang dan berbunga. Jenenge apa jenenge Mas Wahyu? Dia tahu dadi kasir bank zaman biyen. Duwe utang 10 juta. Angsurane sakmene. Terus akhirnya liyane dinggo ngangsur. Kene urung lunas, kene tambah. Kene urung lunas, kene tambah. Kene urung lunas, kene tambah. Digawe lagu karo Wali Anyar. Sapa? Tutup lubang gali lubang. Lubang sing pertama urung lunas, lubang sing kedua tambah ombo. Lah ini yang terjadi. Seberat apapun semua orang pernah mengalami kesulitan. Baleni, semua orang pernah mengalami kesulitan. Seberat apapun kesulitan itu, hadapi kenyataan. Jangan sampai
kita hutang untuk nutup hutang lagi dan berbunga dan berbunga dan berbunga. Wingi wong Sugiwaras cerita asale utange mung 5 juta asale Pak. Sakniki dadi ratusan juta mung gara-gara yang ngene iki. Gali lubang tutup dan semuanya berbunga. Kon kula lajengaken. Sing nomor 5. Sing nomor pira? 4. Iki dalam perbankan. Sing nomor 4, ketahui hak Anda. Kenapa perlu ditekankan ketahui hak Anda? Karena selama ini sampai ngertine mung kewajiban. Wong nek ngajukan hutang niku ora diwaca perjanjiane, pokok nek wayah cair guyu-guyu, nek wayah ngangsur lesu, nek wayah jatuh tempo lempok. Terus perasaan takut disita. Maka untuk itu ketahui hak Anda. Iki disita apa ora? Didelok. Pasal-pasale didelok. Sing disita iki hutang sing model piye? Sing ora disita sing model piye? Terus tanggung jawab nek wis dilakoni sing piye? Ketahui, pelajari. Lah rata-rata wong nek di ngajokno utang sakmene tanda tangan, tanda tangan, tanda tangan. Jenengan nate maca napa mboten? Pokok sing penting cair, ngoten. Ngangsur. Ngelu. Nek wayah telat kedenda, wayah jatuh tempo tukaran. Karena kita tidak pernah mengetahui hak, makanya apa-apa diwaca dhisik. Iki yang anu lho Bu, karek sak wulan iki nek gak mbok lunasi tak plang. Sampai isin ora diplang dalam pengawasan. Wong wedi dulir kabeh ditelponi, tangga-tangga digriseni, kanca-kanca digriseni, omahku ape disita, diplang. Padahal mestinya dalam hak Anda tidak ada penyitaan, cuma sampai didendeni ben cepet. Tapi aku aja digawa jenengku. Engko aku karo Pak Tuhan niki kon melajari dhisik lho. Tambah kok kon melajari dhisik. Banyak orang disita dan lain sebagainya karena dia tidak tahu haknya. Sing nomor 5, jangan pernah cari cara untuk tidak membayar dan minta sedekah. Sing nomor 5, jangan cari cara untuk tidak membayar. Ana wong piye ya carane aku bayar? Wong tak pateni ya. Jangan pernah punya niatan untuk tidak membayar dan cari sedekah. Karakter muslim hilang ketika seseorang mengatakan bahwa aku bantu toh, aku karek samin, aku bantu. Dan ketika orang datang ke pondok Bapak Ibu, rata-rata mereka mengatakan, wis to Pak Yai rasah kakan omong, aku kei duit kok utangku lunas beres. Ora beres. Wong sing salah mentale kok, kuwi utange dilunasi, sesuk duwe utang nek. Karena yang salah adalah mentalnya. Mulane kudu dibeneri tenanan. Oh niki muga-muga sing oleh hidayah ya iso lunas. Sing ora iso oleh hidayah pancen iku nasibmu. Lho beda wong beda. Kula Pak nate ngaji ngeten iki ana wong duwe utang pira-pira tak terang ngene iki oh iya ya. Yo langsung hidayah. Langsung oleh hidayah. Sing ora oleh hidayah sampai umur lambeku Pak. Yo gak lunas. Eneng sing 1 miliar setahun lunas, eneng sing 20 juta 6 tahun gak lunas Pak. Padahal ilmune ya padha, ngajine ya padha. Pun. Terus ngeten Pak Kiai. Nek wis niki pun dilakoni kabeh. Nggih. Terus ana wong duwe utang. Ora nyaur-nyaur.
Ngoten niku sing dilakoni napa niku sing kita bahas niki jenenge bab suluk. Bismillahirrahmanirrahim. Kewajiban kula jenengan nek ngutangno wong siji ngelingke, tak baleni. Kewajiban kula jenengan nek ngutangno wong kudu dielingke. Kula gadah buku. Sing buku kula niku khusus kanggo nyateti wong sing gadah utang karo kula. Jadi sampean sing diutang karo aku, bukune ana. Terus kangge napa? Nek tanggal 20 Ramadan tak surati. Kadang tak lewat pos, kadang tak kengken ngeterne santri. Isine napa kula ilingke? Kak, teng buku kula jenengan gadah utang 2.500.000. Napa leres tak kei tanda tanya. Nek leres jenengan nyaure kapan? Kula paringi 3 pilihan. 1, bayari separuh. Tapi sampean matur karo aku, nggih Pak Yai, tak bayari separuh. Sing nomor 2, bayari kabeh. Tapi sampean ngomong sok apa? Sing nomor 3 tak ibrokno. Ora sah nyaur tapi kondo salamat. Ngoten niku rata-rata jawabane. Wong duwe utang ora nyaur yo nyaur iki kok nyaur. Tapi 3 tahun gak nyaur-nyaur. Ngoten niku teng akhirat alok penak pun Pak Yai. Kula ikhlas mboten nyaur lillahi ta'ala. Lega tak coret-coret karuan ora dadi pikiran. Soale wong sing duwe utang kuwi sumben ning akhirat. Wayah kene wis sampe ning swarga, ya cek ngopeni wong iki terus, Pak. Wong ruwet-ruwet lho. Mulane wong ruwet iki aja sampe selesaino ning akhirat, kudu diselesaikan ning alam donya. Lah, suluh niku damai. Sing siji jenenge suluh ibrok. Suluh ibrok niku bebaske utang, tapi iso separo utawa iso kabeh. Ganjarane wong sing bebasno utang niku padha karo bebasno budak. Mulane ganjarane wong sing bebasno utang niku kathah sanget padha karo jihad fisabilillah. Mulane nek wong kok duwe utang karo sampeyan gak kuat nyaur, sampean bebasno, ora sah nyaur gak apa-apa lek matur nuwun lek ngono. Kok golek ana sing duwe utang karo sampean, sampean kandhane rasah nyaur ya ngono. Ki kok do guyu ki piye to? Kok enak lho ngene. Kok enak, wong jenenge damai kok. Berarti ora rido umpama diibrokno ora rido. Ah, berarti sing nomor 2 jenenge suluh muawadhah. Suluh muawadhah lek sampean diutang aku 10 juta wis seneng 5 tahun. 10 juta zaman semono kae ya oleh pedet lho, Lek. Lah sampean duwe pedet umpama pedete tak gawa mono piye? Kuwi jenenge suluh apa? Muawadhah. Lah kira-kira sing penak ibrok apa muawadhah? Tapi ngeten. Kok ana wong utangno wong terus atine ridho terus ibrok. Niku salah satu cara Allah mengembalikan harta kita. Contoh, ana wong utang karo sampean 20 juta, wonge mbulet. Sampean pengen muawadhah, wonge ya mlarat wis. Tipine wis digondol wong, sapine wis digondol wong, sampean ra uman apa-apa. Piye carane parane ning omahe? Matur nuwun, Kak. Utangmu 20 juta tak coret saka buku utangku sampean tak lunasno. Sanggup Kak ya lunas ya? Sanggup donya akhirat wis ora ning hukukul adami antara kita. Sanggup tanda tanya. Blek. Ngoten niku arus niku. Malaikat nyat kabeh, ora kabeh. Dongakno wong sing ibrok kok ana wong apike ngono. Dhuwit 20 juta kok diikhlasno. Ngoten niku rezekine sampean.
Manja bil hasanati falahu asyru amsalha. Sapa wong nekani kaapian siji ditikelno 10 kaapian, sampean bakal oleh 200 juta rezekine. Mulane syarate wong sugih iku kudu tau ditipu. Mulane sampean sing rung tau ditipu golek ana wong sing nipu. Golek ana wong sing nipu terus ibrokno matur nuwun yo aku mbok tipu. Wah, akeh rezekine sampean. Mulane tanda-tandane wong sugih kuwi gampang dibodoni wong. Nek ana wong ora tau dibodoni wong, angel dadi wong sugih. Nate dibodoni wong. Lah kula niki dibodoni wong terus kok jek utah melarat, berarti kowe gak rido. Berarti atine ijek duwe ngersula, duwe ati mangkel. Berarti nek eneng wong duwe utang bulet piye rido. Terus gak paham modele, terus gak paham awet-awet gak paham ngono modele. Aku ora cocok karo ngaji bengi iki, ora cocok. Yang modele kon ngikhlasno ki angel ra kathah. Dalam piye wani praktek? Lho iki wani praktek. Ya Rabbi ya Karim. Memang ridho niku kadang kudu dipaksa. Pertama ya abu duwe kok. Kuwi ngono keringetku kok. Aku nek golek kuwi sampe jengking-jengking. Golekane ngil DNDP utang tak utangi bareng saiki ya Allah kok ngono. Aku gak ikhlas lah, gak ikhlasmu kuwi tambah menghambat. Ngoten niku terus pun Gusti kula ridho Gusti, ya Allah kula ridho pun kula ridho. Terus gak sahiling-iling terus wong ndongakno apik ya Allah. Wong sing nggawa dhuwit ku kae muga-muga uripe berkah ya Allah, tambahi rezekine wonge ya Allah pun. Ngoten niku balik ngawake jenengan piyambak. Bapak Ibu ngeten niki ilmu lakon, ilmu praktek ngeten niki nek diceritakno tok ya kudu mbok praktekno. Ngeten niki ora iso ngrasakno nek ora praktek. Jenengan ya tau ndongakno wong sing nipu sampean. Ndongakno apa? Kualat. Aku wis roh kelakuane sampean. Nek ngrene wong nipu terus ndongakno kualat, gak ikhlas lahir batin aku wis to matine kesambar sepur. Ana suluh sing diarani suluh ibra, ana sing diarani suluh muawadhah. Wal muawadhatu uduluhu min haqqihi ila ghairihi. Sing diarani muawadhah niku mengembalikan haknya kepada yang lain. Asale duit 10 juta dijoli wedhus, dijoli apa niku jenenge suluh napa? Muawadhah. Wa yajri alai hukmul bai'i. Suluh muawadhah niki akhirnya berlaku hukum jual beli. Jual beli niku umpama 10 juta pantese oleh motor Shogun apa? 10 juta oleh bit tahun 2017 ya wis utangmu lunas tapi bitmu tak gawa niku jenenge suluh muawadhah. Bapak Ibu pangapunten. Urip zaman akhir niku sing paling kathah inggih punika tentang utang piutang. Islam selalu punya cara. Di antarane nggih punika sing paling apik ibro. Wis aja iling-iling bebasno. Zaman biyen bebasno budak. Zaman sakmangke pun boten enten budak, pun jenengan bebasno utang. Nek enten tiyang gadah utang kali jenengan surati. Nek pengin nyaur ya nyaur. Pertama nyaur genep, ora iso nyaur separo. Nek gak iso nyaur separo, nyaur seperapat nggo syarat. Gak iso nyaur seperapat pun dibebasno, dicoret salaman. Supaya ning akhirat mboten enten hukukun. Kula niku rekor terbanyak. Buku catatan kula niku wong 35. Cara istiqomah antara 20 selawe nate sampai 35 Pak. Ngoten niku pinten Pak Kiai? Rata-rata kula batesi padha karo UMR. Nek Bojonegoro 2.500.000 ya 2.500.000. Soale sing wajib diutangi niku nggo mangan.
Ora kok terus dandan nang perak ngopo yo. Kula magak Pak Yai lagi cagake tok dandani teras. Jenengan utangi nggo nerusno teras. Lah terasku dhewe rung dadi. Eneng sing tambah nggo nambahi mobil. Lah mobilku dhewe urung dadi. Makanya monggo kula jenengan sedaya hidup semurah mungkin. Aja sampai wong urip niku nek iso aja sampai duwe utang. Umpama duwe utang ya ora apa-apa, tapi wayah usahane lagi growing, lagi naik. Nek usahane lagi turun, aja sampai wani utang. Karena usaha turun yang dibutuhkan adalah cash, bukan debt, bukan utang. Iki nek diterus-terusno wetengku rada kaku. Iki trae ngaji ki wayahe rada khusuk. Trae nek teng kapas ngoten nggih, nek wayahe enten acara ngenten iki yo ngajine sudo ngoten nggih. Anu Pak Tris sok tahun ngarep nek Agustus pindah ning Manyangkawis Pak Tris. Lah nek 17 Agustus tak titeni yo ngene terus wan yo. Ora patene sing ngaji biasane bek ra karu-karuan. Sing ngaji tambah. Niki ingkang saged kula sampaikan, mungkin enten setunggal kali pertanyaan sakderenge kula tutup niki pun jam 09.00. Tinggalin pun cekap. Dalem. Pancen bab utang niku rada ruwet. Asline akeh sing pengin takok tapi rada isin. Nggih, kafana bihadza ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi